Aduh, nang jero montor ambe wong wong Libya gendeng sedeng. Apa ini? Sepurane yo rek yo sing akeh ya Allah. Astagfirullahalazim. Delontare rasi semen nang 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 MP3 ini lo dikira lagu Arab to what the fuck ngono lo. Oh fuck. Fuck you. Oh no, I can fuck boy. Boy can fuck girl. Anta majnun. Sarmuta. You sarmuta. Enti sarmuta kabira. Anta akbar kabir. Kabir ya, kabir ya kan. Anta akbar akbar ahmar. Rek datingi kok kayak gendeng ini ya rek ya sepurane rek arek-arek IPKB ya aku wis nepati janjiku rek iki arepe mangan nang McD paling bose apa itu? Bose iki where it? Oh iya nang McD jarene rek guaya rek montore ngene yo nganu rek sing gengsi rek wah. Iki ketoke iku Basuki Rahmat ya? Basuki Rahmat. Jalan Basuki Rahmat. Saya. Iya. Oh, yo nang McD Kertajaya rek. Ya, permisi. Selamat malam, Kang. Malam. Cheeseburger aja ya? Ya? Cheeseburger. Paket apa burgernya sih? Ya, biasa. Enggak pakai. Oke. Minum? Coca-Cola. Coca-Cola aja ya. Oke, syukran. Syukran mudir. Mudir, syukran. Ora rek, lambange McD rek. Halo Mbak, Mas. Mas, halo. Piye kabare, Mas? Kabare? Mas, wong Libya, Mas. Wong Libya. Iya, pacar. Dia mau, saya tidak mau. Oh, no. I will kill you. Why you make video crazy? Nothing. I am YouTuber. Oh my god. So I make video every week. Oh, Mbak Erek. Mbak, gak salah di sini, Mbak. Okay, I will stop. Mbak, suwun yo. Terima kasih, Mbak. Okay. No, pesenanku rek, pesenanku McD. Wes yo rek yo. Kilo wonge. Okay, dadah.